Kulon analamane status sedemenan ala sing duwe durung resmi kawinan. Sapa jekan sapa kaya motor sebelah ora lengkap surate yang ana STNK langka BPKB ne nok lisna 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 wis tim tobrut sayang tim tobrut tim tobrut tim tobrut demi hubungan jaga kesetiaan ana sing dolan cuma mung tekan lawan karena kula mung ngenteni sampean. Sapa cekang ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis ayahe Bilqis senajan marang kula wis duwe merek dicap padane kula ana sing duweni suwe pisan ngawine aya Bilqis sayang pengen ana surate lengkap buku nikahe kayak motor sebelah ora lengkap surate mung ana STNK langka BPKB ne. Tim tobrut sayang tim tobrut tim tobrut tim tobrut nok enoy nok lisna sapa man nok tiara nok entin nok harapan tim tobrut kin sama kin nok Aira Aira nok Aira nok Aira nok Aira nok Aira demi hubungan jaga kesetiaan ana sing dolan cuma mung tekan lawan karena kula mung ngenteni sampean. Tim tobrut aya Bilqis nok lisna nok Aira senajan mareng kula wis duwe merek dicap padane kula ana sing duweni suwe pisan ngawine pengen lengkap surate anak buku nikahe. Tim tobrut sayang kayak motor sebelah ora lengkap surate tim tobrut mung ana STNK langka BPKB ne. Tim tobrut tim tobrut sayang tim tobrut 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 tim tobrut
satu sedemenan langkah duwe kawinan. Pertama lebet lalu Nokaira lala digogong boy Nokaira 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 kayak motor sebelah Noklisna ora lengkap surat Noklisna sayang mung anak STNK langka BPKB ini mata kesun cinta bersayang. Ya.